Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Hadir. Saya. Hadir. Alhamdulillah. Sampun siap sinau apa dereng niki? Sampun siap. Saya nggih. Dinten menika kita badhe nyinaoni babagan tembang sinom ananging saderenge nyinaoni tembang sinom niki mangke kula cek rumiyin absen iki absen panjenengan mangke ngisi wonten link Google Form dan mangke kula dinten wonten saderenge kula wiwiti yo mikrofone dipun mute rumiyin suarane jelas Bu. Jelas Bu, jelas. Saderenge dipun wiwiti ndedonga rumiyin nggih kersane pepanggih menika saged lancar mboten wonten alangan setunggal punapa nggih. Monggo Mas Reval ketuane dipun wiwiti donga. Nggih. Nggih, dipimpin doa Mas. Nggih. Sebelum kegiatan dimulai pada siang hari ini Tetap latihan ngangge basa Jawa. Saderenge dipun wiwiti, monggo kita ndedonga rumiyin. Saderenge pun wiwiti, monggo kita ndedonga rumiyin. ndedonga riyen. Ndedonga kawiwitan. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Ndedonga paripurna. Dinten kita badhe nauni babagan tembang sinom. Sapa sing mudeng, sapa sing ngerti tentang tembang sinom? Sing guru ngerti sapa tembang sinom? Saya Bu. Nggih. Mas Reval asline pundi? Aslinya Jawa Barat. Oh, ya bener, nek ora mudeng tembang sinom ora apa-apa. Ana sing sak liyane saka Jawa Tengah meneh. Mboten nenten Bu. Jawa Tengah kabeh jajal. Tembang sinom ki tembang apa to? Tembang maca Pat. Nah, maca pat. Tembang sinom niku salah sijine tembang maca pat. Tembang maca pat ki cacahe ana pira jajal? 11. Ono 11. Salah sijine tembang sinom ki mau iki nyinaoni babagan tembang sinom. Nama iki kanca sing saka luar daerah Jawa, mula najan saka Jawa Tengah bisa nyinaoni Jawa. Ngoten nggih. Tujuane nyinaoni tembang sinom niku supaya ngerti apa kekayaan wong Jawa. Kekayaan wong Jawa pernah salah sijine ya kuwi karya sastra sing arupa tembang copat. Sing disinaoni kuwi supaya awak dhewe nek meh nulis ben ana senine. Sinau dina iki ingkang sepisan mengko nganalisis paugerane tembang sinom. Terus sakwise nganalisis paugeran engko iso gawe teks tembang sinom. Ngerti tembang campursari mboten? Mboten Bu. Tembang campursari mosok Waljina. Tembang maca pat sing cacahe 11 kuwi nggambarake kahanan uripe manungsa wiwit saka ning jero kandungan nganti tekan mati, nganti dibungkus nganggo kain mori utawa dadi pocong niku salah sijine niku tembang sinom. Tembang sinom iki sasmitane nggambarake anak sing wis nom-noman. Mergo iki tembange sinom utawa nggambarke wong nom-noman. Mula watake yo seneng kan cah nom-noman dek kemayu-kemayune. Nah, terus saliyane kemayu watake grabyak semana. Nah niku watake tembang sinom. Sasmitane niku gambarane tembang sinom yen tembang sinom ki nggambarake kahanan uripe manungsa sing lagi nom. Tembang maca pat sing cacahe 11 kuwi duweni paugeran. Paugerane apa yo padha kabeh. Guru godro, guru lagu lan guru wilangan. Yen tembang sinom kuwi gotrone ana 9. Guru wilangan kuwi bahasa Indonesiane bilangan berarti cacahing berarti jumlah ya, cacahing suku kata wando. Cacahing wando saben sak gotra, jumlah suku kata dalam satu baris. Jumlahnya harus sama.
bare siji jumlahe kudu 8 suku kata engko diitung kok siji kudu 8 nek kurang ya salah nek luwih ya salah gotra loro utawa baris keloro caca ya kudu 8 sing ketelu ya 8 sing kepapat ya 8 nah mulai saka 5 iki mung 7 sing ke 6 8 ke 7 sing ke 8 ya 8 sing ke setengah 12 terus guru lagu sing jenenge lagu berarti swara ning pungkasaning gotra swara sing paling mburi swara paling mburi kudune unine A iki si gotra loro kudu I gotra telu kudu A gotra papat kudu I gotra 5 kudu I gotra 6 kudu U gotra 7 kudu A gotra 8 kudu I gotra 9 kudu A I contone niki nulado laku utama gotra siji ya ditung nulado laku utama 8 niku guru wilangan lah guru lagu niki vokal niki paling mburi iki guru lagu karo guru wilangan biasane sak judul gotra loro tumrape wong Jawi 8 mburine ya I gotra telu agung ing ngeksi gondo 8 gotra papat Panembahan Senopati 8 I gotra 5 Kapati Amat Sudi 7 I Sudaning Hawa lan nepsu 8 U Tinesu Tapa Brata 7 A Tanapi ing Siyang Ratri 8 I Amamangun Karyenak Tiasing Sasomo 12 ngertos? Lambu. Nggih, tembang iki wis klebu sinom apa burung? 1 loro 3 4 5 6 7 8 nek jumlahe 8 iki bener apa salah? Salah. Nah, nek salah ya berarti iki engko digaweke kalimat meneh sak baris. Berarti tembang iki salah nggih. Iki sing jenengane analisis. Nek wis dikoreksi ngeten iki ana sing salah, engko dibenerke. Barise kudu 9, jumlah suku katane iki carane mau ngene iki ya, kaya iki. Iki berarti salah nggih. Mangke ditandani. Nah, sing bener ngene iki. Tugase panjenengan tulis tembang sinom. Baris kesiji tulis tau gerane 8A 8I 8A 8I supaya apa ben ora kliru kaya mau 8 nggih mboten 7 8 12 terus guru suarane guru lagune AI IU AIA nah iki engko gawe kalimat dhewe nganggo bahasamu dhewe ngertos iki po tembang sinom ki tau gerane iki barise kudu 9 mengko materine tak share nonton grup WA nonton nggih bentuk tugas mangke kula share mawon wonten grup WA terus tugase mau kan ana tugas ana tugas kon gawe teks tembang sinom nah tugase mangke dikirimke teng link nah tugasmu iki engko ditulis ning Google Form niki oke, kalau bedake wonten grup ya, tugas menulis, niki tugas pengetahuan, kanggo ngecek pemahamanmu dino iki, materi dino iki engko garap ono soal ning Google Form ning kene, klik link iki, engko ono soal garap kok. Nalika nulis jeneng, nalika mlebet ning Google Form niku mangke enten data kan nulis jeneng. Jenenge kudu nama lengkap, kudu jangkep, kudu benar. Ngertos nggih? Ampun ngantos salah. Kelasé napa? 10 TOI. Ampun salah. Paham nggih? Soale mangke digarap iki soale. Terus tugas menulis ya minggu yang akan datang. Iki kok tulis ning kene. Ya, Bu. Monggo ingkang badhe nyuwun pirsa, yen ora ana saiki apa kesimpulane pasinaon dina iki? Sasmito tembang sinom. Terus sing keduane tentang apa? Watak tembang sinom. Apa meneh?
paugerane nulis tembang sinom. Mau carane piye mau? Carane nulis tembang sinom. Siji, kamu tentukan temanya. Golek tema, kamar gue bebas terserah nilai temanya tentang apa. Terus nek wis nyusun tembung-tembung. Kang rinenggone iso ki rinenggo sing apik, nek ora iso ya sak isone. Lan nyusun ukurane ya padha iki. Jumlah kata setiap hari ukuran iki kudu padha. Bahasane kok ditata kaya iki sing penting gathuk-gathuk iki sik. Engko iso dibolak-balik karo ditata, dibaca bolan-balani karo ditata. Ngoten nggih? Dadi dina iki nyinaoni babagan tembang sinom. Minggu ngajeng kita nyinaoni nulisnya tembang sinom. Guru badhe ngecek tulisan panjenengan kados pundi. Orang ngerti njaluk warah. Mbak Ulfa paham? Paham. Ibu. Nggih. Muga-muga pandemi iki iso cepet ilang sehingga awak dhewe iso sinau bareng-bareng sing saka Jawa Barat iso kumpul ning Jawa Tengah ning kene meneh, iso sinau basa Jawa nganti nyenengake nek ketemu langsung iku asline luwih nyenengake. Ngoten nggih. Saderenge presentasi kula nyuwun pesen dhateng panjenengan sedaya tetep nindakake protokol kesehatan nalika badhe medal. Endi wae nek mulih cuci tangan. Cuci tangannya aja mung kepek ngono tok. Nganggo sabun demi kesehatan bersama. Terus aja lali nganggo masker. Terus apa meneh? Siji cuci tangan, loro nganggo masker, telu aja rengket-rengket nek karo kancane iki. Jaga jarak. Apa meneh di tempat umum, nalika ning pasar, nalika ning dalan, ora usah kudu jejer-jejer karo kancane. Ya nek kancane sehat, nek kancane duwe virus cinta, ketularan kok. Lah nek engko virusnya virus pinter dadi pinter gawe tembang sinom ya ora apa-apa dicetheki. Ngoten nggih. Yen ora ana sing takon meneh, saged dipun pungkasi minggu ngajeng aja lali tugase digarap. Dikumpulke liwat link mau. Pengetahuan mau ana soal ya digarap. Aja ditinggal garap sing kok lagi ditinggal. Ngoten nggih. Monggo saniki mau wiwitane nganggo donga, saiki penutupe ya nganggo donga. Ya Mas Reval, pokoknya sing Jawa Barat ben iso basa Jawa, Mas Reval. Tutup sik. Mboten saged tak warai. Amargi sampun rampung. Monggo kita ndedonga. Ndedonga kawiwitan. Nggih, monggo ndonga riyin. Monggo donga riyen. Matur nuwun Mas Reval. Sami-sami. Matur nuwun sedaya para kanca. Sampun pepanggihan iki sampun rampung, monggo saged nglajengaken aktivitas piyambak-piyambak. Kula tutup rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.